arep nendi? Iya, anak. Bocah nendi anak-anak, Pak? Mangan. Lah, kowe iku sangu apa? Iya. Apa? Lah, kowe iku sangu apa? Peteng, Pak? Heeh. Tapi yang gede ya. Heeh, Pak. Aku kok nek sawanan piye, Pak? Berapa? Aku ki bocah nek ndi leh, Pak? Bintang enak. Pak Joko. Jare ki arep maem. Lah kowe ku gowo apa, Pak Joko? Omah gowo. Ono penting. Ono hari. Oh, pindah meneh, alah-alah. Loh, malah cedak iki kok, Mas. Sana saja loh. Cedak toilet kok. Gila. Gitu loh. Mangan pisan iki. Yo ngono gayane ki desa bingung. Aku mau takok untuk jawab Pak Joko. Ki jare arep maem ku nggo bungkusan apa kowe? Pak. Ngono, Pak. Nah, Gawa boyo-boyo, Pak. mangane 6 aku. 6 bakul. Wah, ya wis Pak, ngono ae engko tak weki. Nanti orang-orang tak kasih tip makan ngirit, Pak ya. Nggih. Halo Pak Joko, selamat malam. Ini baru di mana Pak sampean? Di Pati. Di Pati. Oh, sekelilingnya sampean kok rame ya Pak? Loh, kok kelantur? Kelantur Dua. Pak? Duduk. Lah ya kok piringmu jeh kosong? Lho, Mbak. Loh, Enteni sego. jare makan kok Enteni malah makan. piring kosong Pak? Jare maem yo kok malah piring kosong? Lah, aku kan baru sego dhewe. Iya Pak. Aku kan baru sego dhewe. Ini tips dari Pak Joko, nek maam nek restoran nggawa sego dhewe. Regane 5.000 pira pi? Sak pelukan. Iku putrane jenengan maamen tek 3 wakul, Pak. Lagi kok. Oh, pantesan kok diparing digawakno sego dhewe. Endi Pak deloki ya Pak segala. Nah, niki inilah keluarga kami. Katro nggih desa. Duh, mangan nek restoran lho kelakon nggawa sego. Ora kebangetan iku piye? Iya, Pak. Sego dhewe kok. Iya, inilah tips dari kami kalau kepengen makan bayare ngirit nggawa sego dhewe ke omah. Wareg. Sepenting wareg. Yo Pak Jos. Monggo kalau mboten isin nggih ditiru, mboten nggih mboten napa-napa. Niki. Oh, Mbak pemandangannya. Iya, Pak. Aja mek mbok syuting paijo tok. Iya, Pak. Lah api ale. Kowe mangan ning dada. Manganku kuning dadah ya, Pak. Ora kulino nek ngene iki lho, Pak. Ya kadang ngolo, ora sering tapi kan kadang ngolo. Sekali-sekali ya, Pak. Raketang 5 tahun pisan. Iki nek njaluk ya tak turuti nek pas ono rezeki. Marai awak nek Aku sehat. milih. Pak Joko. Marai awak nek sehat iku ya mangan sambel karo kerupuk ngono wis enak ya, Pak. Milih ya. Masih malu, Mas. Tapi ora menuntut ya enggak nah. Apa anane? Apa anane ya, Pak? Wis sing penting aja gengsi. Wis cuci tangan. Gue tek saus gue cuci tangan.
Kayak sampean apa? Di suatu tempat Pak Joko ki mau cuci tangan tapi dipencet malah keluar saus piye jal ngono ku. Salut gue bercerita kalau. Pak biar tahu Pak. Nek kita itu desa ben katrok ngono lho Pak. Ah, waduh. Bangetan uripku iki anjen. Lah tulisan Inggris kok. Segane didelikno Pak Joko. Wae. Ya. Iya Pak. Ganteng ah. Salam dari Pak Joko cenut-nut Mas. Makasih Mas. Kelakuane Pak Joko. Nah. Nggih ngeten iki. Dituru nggih monggo. Segane 5.000. Nah. Super sekali. Lah inilah tips dari kami nggih. Monggo coba ditiru. Makasih Pak Joko. Kakak ini piringnya. Mbah Pak aku ora mudeng kok Pak jenenge apa kok Pak? Wonge wong 8 pesene sego mok siji. Sudah mulai rame ya Pak. Mbah mak apa itu Pak? Apa? Iki Kok es teh? udah pesennya es teh Pak Joko. Enggak apa-apa. Yang penting anaknya seneng. Iki ya. Orang berdua iki. Betul. Bon nggih. Selamat makan Pak Joko. Selamat makan Mas. Selamat makan Adik. Itulah beberapa tips dari kami biar makan di luar ngirit nggih. Salam dari kami cenut-nut. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Orang no susah sithik lah, Nut. Alhamdulillah. Orang no susah sithik kok. Iya iki. Tukang ngentekno iki lho wong. Wah, mata kan. Nek ora didekno nggo eman. Nggih, niku wau beberapa tips dari kami. Loh, semoga bermanfaat. Tip apa? Tip gendeng. Tip gendeng mau tip edan. Tapi dia Rame. Ini rumah makan di Padang. Rame, wah. No ikan. Ya. Pamitan gitu, pamitan. Sarapan. Loh. Kok sarapan? Sarapan enggak pitik. Udah gitu ya Mbak Jenut. Oke Pak, udah dulu nggih pemirsa. Nikau perjalanan desa kami, perjalanan super katrok. Salam dari kami, channel YouTube Cenut-Nut. Ayo. Ya. Ayo, Ki. Jadi. Ndi?
Wes yo. Halo, itu tadi perjalanan kami Pak Joko sama Mbak Cenut gelap ya Pak? Gelap, remang-remang enak. Suasananya remang-remang. Itu aja. Yuk, makasih masih bersama kami. Yuk, monggo. Dadah. Assalamualaikum. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.